niat ingsun amate aji Gusti Semar Mesa. Mut-mutanku inten cahyaning manjing palinganku kiwa lan tengen sing nyawang kekiwang. Opo maneh yen sing nyawang kang tumancep kumantil ing telinging sanubariku yo iku si Jabang Bayi. Wilaheng. Dungaren sepi. Lah iya ana wong metu. Kan Di- Jumat lagi. Masuk Jumat lagi lagi. Iya. Waduh, no. Wawane ngene ku adem. Waduh. Awak jaketan. Nah, yo bakar pohong enak ngene iki yo. Iya. Enak. Adem-adem. Tapi serem. Lho kok iso malam Jumat lagi iki kancane yo. Nah ya ikunnya. Gini rek. Iya. Kondi ya, Tas. Kok Evian? Wah, kok wani kon. Luane apa dodene? Langsung lampor iki. Jumat Lagi mana ya iku? Ndek ndi ono lampor. Lho, ndak krungu suwur kabeh. Lho, ya apa wedi wong konoan ngapusi. Ditenono kon nek diwedeni kon iku. Aduh, wong konoan ae. Aku tahu. Ya pas balik iku. Sepi rek. Blek ngoyo aku iki. Loh, opo yo? Aku seremin. Oh, nek diblas aku ngono serem. Kon nyok kandhane ndak percaya blas. Ya, ada buktine. Nah masih aku. Apa oh? Ngene ceritane. Duh, pengawean sepi. Pokoknya mangan diakei wis. Masih pengawean sepi. Mak wis ngomong, Rio metu dibatasi ojo ada musim corona. Kabeh-kabeh dibatasi, metu dibatasi, mangan dibatasi. Suwe-suwe mati aku, Mak. Mangan wis tak akei. Kon waduh kantok. Cakep-cakep selorokan iki. Wono dadi badak-badakan kan cara padha sik mendemedi. Sak kesem lampor. Aku tahu iku. Apa? Ngene ceritane, Gan. Sopo celuk-celuk rek? Aduh, Mbak. Oh, wong cerita nak masuk akal iku. Aku mulai cilik ndak tahu mulai biyen ngono. Wedeni ndak tahu. Mosok. Kon niku ojo anu ae kon niku. Lho, Kon nek diwed-wedi temenan niku kon. Rame wisan berita. aduh, tak wedi lek aku. Wono tuturan manggal jenenge. Wono lek wedeni kan. Aduh, ngonoan kan. Tak wedi kan. Ge opo wedi? Ngonoan. Kuwon niku nyok kan tuturanmu angel ngono den temenan kon. Ndak wedi aku. Ge opo wedi? Lah lu tahu pas mancing. Gara-gara corona iki. Atau nyambut gawe. Bae mancing ya dioyo wis. Penting orene oleh gede. Lho kok suwe sih? Nek ono tol iki. Angker apa ngene iki? Krek, tolong! Saiki sume-sume lampor. Diterodok nana wonge. Tahayul iku yo.
Kon gak kan ndok TV yo. Iki nek dikandani nyok. Kon malah nek didrodok pisan kon warene kon. Aduh, ya sing akeh lampore. Wani ya kok nyok. Ge opo wedi? Ndak kono ana ya. Nak marane keplayon kon. Aduh, ndak sang mlayu lek aku. Tar sak-sakno arek-arek iki umpama ngawur. Mulih aku wis ngomong bak iki. Mrene yo. Ono apa cak weh? Ono apa? Ya opo esuk iki menyok diudeni. Ayo wis. Ayo wis. Angel tuturan hari iku. Ayo. Entah wae menyok penyene iku. Ya wis esuk ya. Ya. Jangkrik arek-arek iki. Lah persane pendal temenan kok. Masa aku wedian. Wes besok nang bae tak golek-golekno syarat. Ya selur mulai isuk ki sing diomong lampor ya. Apa maksude lampor? Ya apa anane wis njaluk sikep tak kek sikep. Ya wis cakno apa anane ku wis. Lho nuwun. Monggo. Oh, dik menyok. Heeh. Sampeyan lenggah kono. Nggih. Ana perlu apa rene Le? Ini Mbak, aku njaluk syarat-syarat nang sampean. Salah-salah apa sih maksude? Syarat-syarat lampor lho, Mas. Oh, masalah lampor. Heeh. Kok mulai isuk mang akeh wong takon masalah lampor. Apa maksude? Sipek sampean teni kene ya. Oh, iya. Aku tina kamar dikit sik. Heeh. Suwe temen bae. Sak jam sampe ngenteni aku. Pokok sih ropo ya. Apa, Dik? Sik tak gekno iki sikepe iki. Mbak masih dirasani, masih teko batin krungu lho, Dik. Mbak klancenge, Dik. Iki le tak gekno syarat-syarat kesuk waca ning ngisor ya. Oh nggih, Mbah, nggih. Ojo lali ning ngisor macane. Iki ana meneng menyan cocoken jam 12 bengi. Kesuk ya Le ya. Oh nggih. Ambek gawe jahe langkung. Oh, nggih. Ojo lali nyocoke jam 12. Heeh. Matur nuwun, Mbah. Iya wis. Kula ajenge wangsul. Susu ae Le. Nggih, niki sarine. Nggih. Nggih. Gusti, Mbah. Iya wis, heeh. Hati-hati ya. Nggih. Boneka Barbie wis siap, prapenane wis siap. Wah, wis sepi rek. Sluku-sluku batoke slea-sleo. Sirama menyang Solo oleh-oleh payung tedu. Mak njentit lolo-loba. Wong elek njaluk diobah, yen obah medeni bocah. Jelangkung. Pulang tak diantar, datang tak dijemput. Wes, selamat. Aduh, bong. Apa sih tas iku? Oh, ndak tepak bayar apalan iki. Baik iki. Ondene wedi. Wingi kok yoyo kendel. Nah ya omongnya gembel. Lah iya iku omonge mentuwek lemen tibiane Melayu. Thank you.